Palakaswa praposananira lir surya wetalira saking salaniti arsa medangi jagat tumunga paning sapucak ing wukir marapapang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung
Sarian putra lamun kawekasan yeka wisa geni maya wisa geni wisa geni maya Wisnu Pratenda Ndara Sumantri mandhap saking Kedaton Negari Negari Mahespati lah kok dadi kembeng-kembeng Ponang Maspa sajak cawus guayane Ndara enten napa enten perkawis napa Ndara Kakang Semar kula yektine aku wis kasil nggonku sowan ana ngersaning Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabahu nanging durung kasil nggonku tinampa kang dadi pasuwitanku Kakang Semar mboten napa-napa jalaran tiyang wonten ing gesang wonten ing Madyapada menika ibaratipun namung inggih menika nuhoni dhateng mesti ning kodrat menungsa menika saged mangertosi pesta menungsa saged damel pesta ning pesti niku namung Gusti ngarya jagat sing damel. Iya Kakang. Lah terus pripun? Kabul kawusanane pripun kok iso dereng ditampa pasuwitane sampeyan? Kakang Semar kula nalika semana Sang Prabu Sri Arjuna dawuh lawan Sumantri nggih dawuhe yen to wektu dina iki ning Mrajanegara ing Magoda ana Nalindra 1000 negara ingkang dipandhegani dening Prabu Darma Wisesa. Ning kono ya negara ing Magoda Kakang. Negara Magoda kinepung wakul binaya mangep merga saka pokale Nalindra 1000 negara ing kepingin amboyong kelawan putri ing Magoda ya kuwi Sang Dewi Citrawati. Kakang Semar Sumantri didhawuhi supaya sak mengko ngundurake Nalindra 1000 negara sartane sisan dene Sumantri
Kinen boyong Dewi Citrawati aning Praja Negara ing Maespati Kakang nanging wanti-wantining Sang Prabu Sumantri kena ngundurake Nalindra Sewu Negara nanging kudu nggunakake paugeran tembung ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake Kakang Semar kepiye munggo tembung sing kaya mangkono kuwi mestine yen to mengko ora ana raja pati ning pabaratan nggonku ngundurke kelawan Nalindra Sewu Negara tangih lamun kelakone yen to aku bakal bisa ngalahke sarta nyumingkirake Nalindra Sewu Negara saka negara ing Magoda Kakang Semar Semare konten prayitna samuriris eko balik Titiyane kandayane Trisunya purnama sasi mengke riyen lah kok dadi sampean diparingi dawuh kados ngaten niku pripun nek cara Semar niku petungane aneh aneh sababe apa Kakang aneh mawon ning antase sampean dereng ditampa pasuwitane lah kok teko Sang Prabu Arjuna Sasrabau dawuh kalih sampean lah sapane wong sampean niku senes nayakane merga sampean mboten ditampa pasuwitane sampean kok iso ngoten niku larah-larahe pripun mesti kemawon kedah wonten sababipun lho Ndara iya Kakang Semar yen to aku matur apa ora mbok erang-erang waton niku pangandikane sampean becik mesti kula junjung mesti kula jurung kanthi prayogi Ndara iya Kakang Semar nggih nalika semana Sang Prabu dawuh kelawan Sumantri kang kaya mangono kuwi disababake merga saka Sumantri nalikane sowan ana ngersaning Sang Prabu aku matur yen to ora ketang sithik aku kinantenan kaprawiran mula kang saka kuwi aku kepingin kapatah dadi prajurit Maespati Kakang begegak sak dulita mel-mel lah rak napa to wong niku aja sok semuci suci aja sok kemeruh-keruh aja sok ngerti aja sok digdaya lire piye Kakang Semar coba nek atase Nalindra Maespati sinuwun Prabu Sri Arjuna Sasrabau lah kok sampean sumbari kaya ngoten niku sampean matur nek mboten ketang sekedhik dikandheni kaprawiran kalih Kang Rama nggih to iya pancen bener mangkono nggonku matur niku luput niku kleru niku salah luputku apa sartane kleruku nggon ndi Kakang lah kleru mawon cetha mawon mula nggih Ndara wong niku nek arep matur ngersane Nalindra niku kedah ngati-ati kedah teliti sakderenge matur niku ditata riyin apa sing ajeng diaturake supayane aja ngasih gawe tatu penggali Nalindrane niku kedah dipun ngati-ati jan-jane ya pancen wis ndak tata nanging kena ngapa Sang Prabu dawuh kang kaya mangkono mboten dawuh kados ngaten pripun wong sampeyan niku ana ratu kok disumbari, ana ratu kok dipameri kasekten. Lah ratu niku luwih sekti mbangane sampeyan. Iya Kakang nggih. Banjur tegese ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake kuwi tegese apa? Niku mangoncaki dhewe. Merga niku sing didhawuhi sampeyan, Semar ora duwe wewenang melu-melu. Angel iki to. Iya. Coba piye? Kena maju perang ning ora entuk gawe tatu. Heeh. Kena maju perang ning ora entuk gawe pepati. Piye ngono kuwi? Aku dhewe ya bingung kok. Jal nek menurutmu piye, Kong? Menurutku ya apik wae. Kok apik wae kuwi? Ayo rumah saku ya aneh kok. Aneh piye? Oh piye kuwi perang kok ora entuk nganggo cara kasar lho. Moko perang ki pitungane mung mati karo mukti.
Ming menang karo kalah. Nek menang ya mukti, nek kalah ya modar, ngono wae kok. Lah iya. Kok nganggo tembung apa kok mau? Apa? Ngluruk tanpa bola. Menang tanpa ngasorake. Heeh. Padha karo wong anu kuwi, Tru. Apa? Wong Madang wong Madang ora dimplok ngono kae lho. Lah terus pilih arep-arep. Lah mula kuwi padha karo wong Madang ora nggo sendok. Heeh. Jajan ora mbayar. Kuwi jenenge utang ngono kuwi. Iya. Lah iya angel kuwi tembung kaya ngono kuwi angel. Dioncake. Kepiye nggonku bakal ndadake marang lakon iki, Kang. Niku urusan sampean. Sampeyan sing sepisan saderenge bidhal teng negari Magoda mangonceki riyin tembung luruk tanpa bola menang tanpa ngasorake niku Ndara. Tansah marpamoring sukma sinukma winaya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana rumaos sungkawa ing batin nenggih Sang Raden Harya Sumantri awit bingung anggenipun gagas ngolak-alik tembung ngluruk tanpa bola menang tanpa ngasorake kedadaring ngantos paripun ingkang sami mbal wacana tumiyos saking dirgantara nenggih arayinipun Sang Raden Sumantri nenggih Sang Bambang Sukasarana ya Bambang Sukasarana ya Bambang Semplok ingkang rikala semanten den tilapaken dening Sang Raden Harya Sumantri tumiyos saking dirgantara Sang Bambang Sukasarana ya marang ungganing Sang Raden Harya Sumantri. Adikku bocah bagus Sukasarana si Adila kok teko dadi nyusul karo pun Kakang kowe kok ngomong ngono to Kang apa kowe ora seneng Kang apa kowe sengit nek tak susul Kang kowe lah terus geleleng apa kan fokus mingkem tak coba iya wah jan semplok nyusul semplok ndas muamo Ndara Sukasarana kaya Ndara kula sing bagus dhewe ngece kowe ngece Sukasarana apa Kakang Antri lha kok dadi si Adi mangerteni papan dunungipun Kakang yen to aku mapan ana ing negara Maespati ngerti wae pepadhake aku ki cah bojo ngono apa piye Kang aku ki tresna karo Kakang Atri aku mau arep ditinggal lunga aku mbok lus-lus bathuku nganti ra krasa aku turu Kang aku takon karo Bapa Begawan Suwandagni jejarene kowe nang alas. Jejarene kowe golek bulan wana, Kang. Kok seprene ra bali tak titik kowe mapan ning kene, Kakang.
Iya Sukasrana. Kena ngopo kok yo dadak nyusul barang. Mundhak mengko ribet tinggone pun Kakang bakal suwitana ngersaning Sang Prabu Arjuna Sasrabau. Oh, jadi kowe arep suwita Sang Prabu Arjuna Sasrabau, Kang. Iya. Sukasrana, apa, Kang? Kowe baliya wae. Emoh. Kowe baliya wae Sukasrana. Aja ganggu, aja ngridu kelawan lakune Sumantri. Ya lakunipun Kakang aku arep suwita ngersaning Sang Prabu Arjuna Sasrabau. Bebone isin duwe adi aku ki omong wae Kang ora apa-apa kok Kang. Ora apa-apa kok Kakang Ngantri. Isin karo aku merga wujudanku sing kaya kene ora apa-apa kok Kang ora apa-apa. Aku ki germoh ado-ado karo Kakang Ngantri ki aku ora arep ganggu kok Kang aku ora arep bebeda Kang. Nek sekirane Kakang Ngantri ki arep suwita ngersane Sang Prabu Arjuna Sasrabau ora apa-apa kok Kang ora apa-apa. Aku ora arep ganggu, aku ora arep ngridu lakumu kok. Ngapa ya kowe? Mbok. Kang kleleken kongkang. Kongkange apa ya? Kodhok. Kene iki ora ana basa kongkang. Kodhok gedhe to? Kongkang. Heeh. Nanging mengko mundhak mbebang riasmanipun Kakang. Cobaken kowe segit karo aku, Kang. Ora apa-apa, Kang, ora apa-apa. Nek isih duwe adi aku ki omong wae. Nek sengit duwe adi Sukasrana merga wujudanku kaya ngene omong wae, Kang. Ora apa-apa kok, Kang. Sukasrana, apa? Nek kowe pancen arep melu ya ndak keparengake. Ning aja ngasih mengko kowe ngetok nalikane aku pepanggihan karo Sang Prabu Arjuna Sasrabau. Ngono penjalukmu, Kang. Iya. Oke. Aku iso nampa kok, Kang. Aku ki ya paham, aku ki ya dom. Nek Kakang Ngantri iki janjane isin nek duwe adi kok kaya aku. Kakang Ngantri iki bagus kok aku kaya ngene iki ra isin to Kang kowe Kang. Apa ora? Aja kaya ngono Sukasrana. Apa ora Kang kowe isin to Kang. Nek muni nek ora muni ora Kang. Sukasrana apa? Kena melu. Ning ndak jaluk aja ngetutke kelawan pun Kakang. Tutno pun Kakang saka kaduwan. Lha kowe arep ning ndi Kang? Aku bakal tumuju ning Praja Negara Magoda ngundurake Nalendra Sewu negara. Sartane mengko mboyong kelawan Dewi Citrawati ndak pasrahke nang ngarsaning Sang Nalendra Mahespati. Kemangkono bakal tinampa pasuwitane Kakangmu Sukasrana. Oh, dadi kowe dikon Prabu Arjuna Sasrabau. Kakon karo Prabu Arjuna Sasrabau. Kon ngundurke Ratu Sewu negara, Kang. Iya, Sukasrana. Ning aku bingung. Bingung apa? Bingung merga nggonku perang kelawan Ratu Sewu negara kuwi kudu nggunakake tembung luruk tanpa bolok. Menang tanpa ngasorake. Sukasrana kuwi werdine apa pun Kakang ora mangerteni Dimas. Kakyatri sang kapirang urinang anggol kinempet kempet. Dosang retnaning pawanaya kita kang walang ati. Oh ayah, jadi cembung keluruk tanpa bola, menang tanpa ngasorake Kang. Iya. Kowe iki jane mung tembung gampang kok Kang. Jadi kowe iki tegese kowe maju perang ning ora perang tata lair, ora kok perang ting gedabrus. Ning mung perang tata batin Kang. Dadi sing perang ki atimu cukok ragamu.
bagus perang sing gunake akal ora nggunake akal Kang. Wis nek pancen Kakang Atri arep budal ning Magoda ya ora apa-apa disika Kang disika engko tak tutke. Aku mung njaluk karo Kakang Atri mengko nek apa-apa Mbathina Sukasrana kok aku mesti teka kok Kang. Bawane Kang. Dong. Ora ngece lho kowe. Windara ya. Ndara ngono. Nenono gareng kok kowe maju wae. Lah nggih. Ono maju lho reng ngono. Sabar lho ngono. Maju kono lho. Ah! Masak. Kula wonten dawuh Ndara. Aku tak takon karo kowe, nggih. Sing ojo-ojoki Kakang Atri beben aku ra entuk melu mesti dapurmu to. Lho senes. Ngapunten wong nek kula niku malah peduli kali sampean. Peduli niku maksudipun aja ngasih sampean ditinggal. Merga Sumantri Sukrasana. Sukasrana. Ha nggih niku. Sukra ki kacang tolo. Sukra matamu. Sumantri Ndara Sumantri kaliyan Ndara Sukasrana menika boten saged pisah. Merga kekuwataning Ndara Sumantri menika dipun cepeng dening Ndara Sukasrana. Lah iya, nggih. Jadi kowe ora ngojo-ojoki Kakang Atri to? Mboten kaya. Kula niku tresna kali sampean ora. Ya wis kowe kono minggat kono Petruk kuwi kon maju. Terus, maju kene. Timbali Ndara. Wah. Semar arep lari dari kenyataan. Nggih. Ngapa nggih? Petruk pripun Ndara? Apa kowe ngojok-ojoki Kakang Atri supayane aku ora melu Kakang Atri Suwita Prabu Arjuna Sasrabautra. Mboten. Bloko wembang tak kletandasmu kowe. Mboten estu kaya. Kula niku malah ngandani Kakang Atri dengkulmu amblek. Sing kena nyebut Kakang Atri iki mung aku kowe kok melu-melu. Kula niku ngandhani Ndara Sumantri malah. Ndara niki niku adine sampeyan. Pripun kemawon wujude kaya ngapa wae bentuke niki kedah dipun tresnani, kedah dipun gatekke Ndara. Nek ngono kowe ora ngojo-ojoki ke Kakang Atri. Mboten. Niki lho, nggih. Sing sengit kali sampeyan niku janjane niki. Minggato Bagong kon rene. Gong, timbali pegawe disup kok. Disup ndokmu kowe ora. Kowe rene aku. Nggih. Janes. Piye ndas. Bos sing sopan cangkeme iki. Sopan apa? Sampeyan ro aku apik aku e. Arep apik kowe kae. Kok kowe tak sepatani bisu. Ampun. Wah jan wis bahaya nek ngene iki. Sampeyan niku nuwun sewu arep wujude kaya terwelu nek omong. Sok dadi kenyataan. Wingi sore nika kalingan mboten. Sampeyan nembung kucing kula, Bagong kucingmu apik tak pangane. Ampun niki kula senengi, kula ingu kok. Ora tenehke sesuk-esuk mati tenan. Sampeyan iki senengane sok merugikan banyak orang. Kowe ngojo-ojoki Kakang Atri apa piye kowe? Beben aku ora melu ngono. Ora. Tenane.
Yakin sumpah, aku ora ngejajaki mantri. Memantri jejasmu atos ora. Tenane, tenan Ndara estu kula niku namung niku tenan. Arep Bagong niku wonge srogal-srogal arep Bagong niku wonge sok napa sok ngoten niku lah. Ning kula niku estu kula mboten ngajak-ajaki napa. Kula mboten matur napa-napa kalih Kang Raka. Tenane, nggih, sumpah kok matur bola-bali. Ya wis nek ora ya kono minggat to. Tuyul ndas matos. Angler bawane Kang. Wala pepono kawan kekeparat Kakang Atri. Aku nututi kowe ceka kadohan ya Kang ya. Aku tresna karo kowe Kang. Kowe aja kaya ngono ya Kang. Ampasina Blak Maruta kekancangan anggegono Temasirna sinapu dening Sarating Sang Hyang Karka ingkang nodhong manjer wonten madyaning ratri madeg wonten negari ing Magoda negari kang katon bawira tetira lamun to nalindring Magoda nalindra kang sekti kalintang jayaning aprang turta gemi setiti ngati-ati ngenya ngayomi sangya para kawula nanging kucewaning Sang Prabu ya nalindring Magoda nunggih Sang Prabu Citrasena mangke wonten madaring negaring Magoda kinepung makul binaya mangat dening Nalindra 1000 negari kang den pandhegani dening Sang Prabu Darma Amisesa ya Sang Prabu Darma Wisesa pramila ing mangke Sang Prabu Arsa konjem madyaning batos dintrim madyaning baden para sasat kaya-kaya pepes bayu kang tabis eling-eling nadyan Nalindra ingkang gadhahi para prajurit nanging datan wonten setunggal kemawon prajurit ingkang saged ngunduraken Nalindra 1000 negari karana cacahipun ingkang langkung kathah tinimbang nayaka wonten praja negaring Magoda wonten ing mangke
Sang Prabu Citrasena arsa lenggah wonten madaning Damparsana Sriwaka Sangya Pradasi kang anggaraning Cakrawala. Sang Prabu Citrasena mangkaraken pilenggaipun kadang Rawerda nenggih Sang Dewi Citrawati. Mula sangjaning para kawula ingkang samya geger bilih wonten salah sawijining satriya kaneman ingkang sowan. Tanah sanes kejawi namung Bambang Sumantri. Pramila gandeng dereng pitepangan Sang Prabu Citrasena arsa andhang dumateng Pramtanira Sang Bambang Sumantri. Irem-irem kembang popong kembang popong sare mulat kembang tatepan rana nyungan long malenggong long malangkong rumambat kang sarawe papulatan ler kembang karang sungsang ler kembang karang sungsang ya jagat pangestu ngoro wayap turu jagat nun mangke Raden tata lenggeng lenggah wonten sakmadyaning negari ing Magoda kula nyumurupi wonten salah satunggiling satru ingkang arawuh
wonten ing Datulya Praja Negaring Magoda. Raden jengandika menika satriya saking pundi? Tuwin darunanipun menapa teka dinten sak menika rawuh wonten Praja Negaring Magoda. Raden nunamit pasang kaliman tabit nebina nginoduni dumawing tamang towang linepat ing tolak manusi nuwun keparang paduka Sang Prabu Citrasena amiji animbali tuwin paring dawuh wonten ngarsanipun ingkang abdi mbok bilih sudi mestani dhateng jasad kula wingking saking martapan inggih atmajanipun Bapa Penemban Suwandak wingking saking martapan Jati Sarana kula pun Bambang Sumantri sinuwun wela Bambang Sumantri inggih kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Citrasena ing Magoda. Iki Raden iki Raden Sumantri sampun kula tampi dawah sami-sami. Lajeng nuwun sewu. Teka Janur Gunung Kadingaren. Arawuh wonten Negaring Magoda kamangka mboten timbalan sowan jengandika Raden Sumantri. Wonten wigatos menapa Raden? Mugi dados ning kawuningan sinuwun. Sayekti sowan kula menika ingkang sepisan. Kula ngaturaken sungkem wonten ngarsanipun Sang Prabu Citrasena ndungkap angka kalih. Sowan kula mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging sowan kula dapur dipun utus dening Nalendra Mahespati. Inggih Gusti kula. Sesembahan kula ing Mahespati nenggih Sang Nata Prabu Sri Arjuna Sasrawijaya. Inggih Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabau. Nalika semanten dawuh wonten ngarsanipun ingkang abdi pun Sumantri bilih negari ing Magoda kinepung wakul binaya mangap dening Nalendra Sewu Negari awit anggenipun kepingin sanget adreng inggih menika badhe amboyong dumateng Kadang Werda paduka inggih Gusti kula pepundhen kula ing Magoda nenggih Gusti Ayu Citrawati pramila sinuwun pangangkah tuwin dawuhipun sinuwun Prabu Sri Arjuna Sasrabau. Rikala semanten dawuh kalan ingkang abdi pun Sumantri supados kula ingkang ngunduraken Nalendra Sewu Negari. Tumuli samangke badhe amboyong dumateng Kadang paduka nenggih Gusti kula Sang Dewi Citrawati. Pramila sampun ngantos samangke kanggep lancang praptanipun ingkang abdi pun Sumantri. Anggen kula badhe nyingkiraken Nalendra Sewu Negara tumuli badhe amboyong dumateng Sang Dewi Citrawati. Pramila kula munjatur wonten ngarsa paduka Sang Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Citrasena sinuwun. Ya. Jagat pangestu karo ayatara jagat. Wah, mboten nginten babar pisan. Raden Sumantri ingkang minangka dados utusaning adil dutanipun Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabau. Kinanang ngunduraken dumateng Nalendra Sewu Negari. Waduh, Raden. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan, kula ngaturaken panuwun sanget. Teka jengandika Raden Sumantri sampun sagah tuwin saged ngunduraken dhateng Nalendra Sewu Negari. Pramila anggen jengandika badhe nyuwun pamit madal pasilan kula lilani nggih. Kula lilani Raden. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Malah badhe kula gelak wancinipun kula gege mangsanipun dinten sakmenika ugi kula nyuwun pamit madal masilan. Raden Sumantri ingkang atos-atos surtiti ngati-ati duga-duga dipun beto. Mugi-mugi sakmangke sasi nampurna jujur semula anggen sing ngandika Raden Sumantri ngunduraken kalian para Nalendra Sewu Negari menika Raden.
Lho. Alah dal. Ya jagat pangestu ora bayar pura jagat. Sopo iki? Ana satriya nom-noman bagus. Mongko ngirit kirik telu cacahe. Den mandhek aja mati tanpa aran. Takon marang aku iki saka pertapan Gunung Jatisarana atmajane Begawan Suwandakni aku Bambang Sumantri. Bambang Sumantri. Wah, kok kirik wis di nggone klambi, di nggone kathok. Kirik nyakat dengkulmu. Lho, kirike somong. Kirik padake kirik. Aku ning omah ki sembah anak bojo nang kene ming dikirik-kirik. Menungsa udu kirik. Lho, menungsa ta iki? Nah. Anggepe. Sawoe. Jo kluthuk. Lho, jo kluthuk. Ya, jo gareng. Jo gareng, ya Bambang Gareng. Bambang Gareng. Wo. Sing gedhe dhuwur sapa? Bambang Petruk. Bambang Petruk. Sing mburi dhewe matane amba? Jaka Waloya. Kok Jaka Waloya to, Gong? Hah? Kok Jaka Waloya? Emen anu live TikTok Sanggre suyan-uyan wis ngedep handphone. Terus aku reko-reko gabung. Aku Bagong, ngopo kowe? Lho, Bagong. Kowe sapa tak sawang nganggo busana kanalindran. Mongko kabeh ira-irane padha. Tepung nggih, Suwandri. Iki tetuangganing Nalendra 1000 negara. Ya aku iki Prabu Darma Wisesa. Oh, jebul kowe. Yo. Kowe sing ngaran Prabu Darma Wisesa. Sing mburi kuwi sapa? Aku Darma Kukila. Prabu Darma Kukila. Ha cetha iki kaya iki terus. Ha iya. Nganggo Darma kabeh. Sing mburi dhewe kaya ketoke Darma gandul. Ngawur. Apa? Darma Wisata kok ora. Ah, lha ya kowe kok Darma. Sing mburine meneh takon karo aku Darma Sucitra. Sing mburi dhewe takon marang aku. Aku Prabu Anggana Raras. Wah, lah kok sliring dhewe kae. Liyane Darma kabeh kok kowe mau sapa? Anggana Raras. Jenenge tok Anggana Raras sing rupane elik.
Ora ngecek karo aku parat. Tiban pusakaku tinjung akhirat nyawamu. Ora usah to tibane wis tinjung akhirat dhewe. Bambang Sumantri, ana maran Prabu Darma Wisesa. Kowe dadi methuki kawan Prabu Darma Wisesa. Lan Nalendra Sewu Negara ana apa? Nampa dawuh pangandikaning Sang Prabu. Citrasena ing Magoda aku ingkang kinen ngundurake kelawan kowe. Supaya aja ngasi mapan ning Praja negara ing Magoda. Merga wektu dina iki Gusti Ayu Citrawati bakal binaya nganing negara Maespati. Mula gelem ora gelem sagu ora sagu Prabu Darma Wisesa sak wadya balane kabeh wae. Sangganing para ratu sewu negara kinen bali ning mula-mulane. Kinen bali marang dangkane. Aja ganggu gawe aja ngridu marang negara ing Magoda Prabu Darma Wisesa. Caca muntaplir kentab duka yayasinepe. Yen sinapet mring sagedheng. Kemlewat ucapmu kaya ngregem jimat kaya wani ndelok wesi abang. Druwili kaya grojokan rete kaya betet serembuk pategalan. Sumantri, onong maran. Nek pancen kowe arep ngundurke karo Nalendra Sewu Negara luwih dhisik pisa. Kudu iso nglangkahi kuandane Prabu Darma Wisesa. Aja mbanggep aku giris karo kowe bakal tak tamengi jojo ora bakal tak tamengi gigit. Marata diagilina pangindamu ning kene marganing matimu. Candhak siramu ngramasi epek-epek raimu warep. Kepruk dildo. Ora ngawur to antil kena. Kepruk watu matamu mati dening aku. Woh. Abdine melu-melu. Ya men kok ora. Kula rombongan kok ya nggih Tandara. Iya nolo garing nggih. Lho. Sawat arit ilang nyawamu. Gebuk bendu tinjung akhirat nyawamu. Dilat ilang nyawamu, Pak. Menungso ora tatanan yo bakal ketara ning kene marganing matimu Sumantri. Suwe aku, Bos. Lho, parat. Wah. Oh, tangyo. Gong. Oh. Wah, gong sinone muni to. Ayo. Nah, tangi le nyambut gawe. Waduh. As kowe. Ho. Kalina tampo ing bang. Tumandang trengginas cuntel.
mati kowe. Oh. Mati. Oh, oh. Kaya ngene jalukanmu. Weh. Ora kuat kowe. Ora kuat kowe. Ora kuat kowe. Wah. Hot! Hot! Mati aku. Oh! Hot! Ayo sing dhuwur mungsuh sing dhuwur Lho. Ah, muni ta. Muni karang ditabuk. Mati aku. Ah, ngambatok kowe. Hot. Wah. Hot. Ora iso. Ah. Wah. Ah, ngantem kok ngantem Petruk ora. Nyandak sirahe Petruk malah kecandak kowe. Ah. Alas, alas. Jebleske. Hot. Hot. Ah. Ah. Anggepe. Irungku nyantoli. Asik. Ora iso. Mojar ora. Aduh. Ah. Loh, di wonge. Wujudmu kok ngene. Aduh.
Lho. Parat iki mungsuhe. Lenggah ora. Lho, si daya maju meneh Parat. Kuwi lah, apike. Apik apane? Ayo, Petruk karo aku mungsuhan. Nggih, kula ya ngerti. Sing ngomong nek yang-jangan ya sapa? Wong teng Pabaratan iku antene wong mungsuhan, wong antene ming kalah apa menang, ming mati apa mukti ngoten mawon kok. Lah, irunge ya meh padha dawane. Jan. Ya corekane ngepaske Petruk ngono lah. Ayo apa-apamu. Kowe ora bakal iso ngundurake Nalindra Sewu Negara. Iso mawon. Anggere dipindah teng erak gek mundur mengke. Menungso ora tatanan. Ene iki margaring pati mumarat. Nyo mang tibake nyo. Ting apa? Hop meneng. Iki tak naik kaludangan nggih ngaso ya. Iki jandon wis ngono wae, wis liyane kayak ngaso ngono. Enek bakso dipangan ngono wae. Ngene margaring patimu tibakno. Ora iso nyo iki mburinya Mas. Mangsaku kok menungso atose kok ngene iki anggepe. Nek pancen arep mulasara karo Petruk nyo, tak silakan nyo. Sirahku nyo. Anggepe menungso. Candak kowe antem kowe. Muni kowe. Wit. Oh, jeblosan. Oh ya. Oh, iki. Awas. Hut. Luput ya ngono. Wayange udu theke kok. Jajal nek nganggo wayange theke dhewe. Cetha saya luput. Ra maju rene anggepe menungso kok ngono ora. Ngendel-ndelke. Jajal tak antem genti kowe. Rumang saku kok ndel-ndel kok parat kowe. Endi tunggale kon rene? Kowe ngapae? Perang ngerti perang mas takon ngopo ora? Ya. Tandinge nala gareng Parat. Apa dikira aku ora iso perang ngono apa piye? Ngarep ngopo reng awakmu iki cilik ringke. Ben. Tak buktekke to. Nek cilik iso suwe ning nek gedhe mung sedhi lah. Kok iso mengono? Lah cilik kan lincah, awake areng apa wae iso. Nek gedhe mung gegedhen awak. Ya. Mikir nek sampluk. Oh ya. Ayo ngecap piye? Wah, menungso ora tatanen. Anggepe ponokawan ngewangi karo Sumantri. Ngewangi wong nika ndara kula kok, Gus. Ayo. Sampeyan ngecap pripun mawon hut candak. Candak meneh jebleske. Anggepe iki tiba ngono kok. Maisih ngadeg njekingking ora. Anggepe ora. Tangine hut candak mburi. Jebleske candak jebentuske lemah. Candak meneh puter hut
antem. Wah. Iki latihan kungfu ora. Hut candak. Hut penggal sikil. Hut ha. Hut ya. Kowe minggir kono. Aku ya arek eksis. Adake. Kok dikira meng gareng tok sing iso perang. Oh, Rene. Aja mbok anggap Bagong wedi karo Darmanan kowe. Ya endi sing jenenge Prabu Darma Sucitra. Anu Sucitra kok Sucitra. Bajigur sing gedhe sing maju. Ngapa, Gong? Sing gedhe sing maju. Ora apa-apa gedhe mah gampang alake. Gampang dengkolmu kowe. Wis ngetokke siung e. Tro. Wangi ta, Tro? Wah, elok e. Ngowo, pentelengan. Perang iki ya pentelengan sike. Anggepe ora mati ya tibakno. Waduh. Wong kowe pindho-pindho. Anggepe. Modar. Lho dobel kowe mau ya dobel ora bayar pindho kok. Lho menungso ora tatanan anggepe apa Panakawan ngrusui. Truk modar truk. Piye? Jare maju perang. Nek ora ngetokke senjata pamungkas. Ngapa? Ndi, Ren? Apa? Milih bendho. Oh ya. Rumasaku kok. Wong-wong kae meng arep ngerusui negara Magadha. Arep ngapa, Gong? Deloken wae. Ora kena mateni lho. Ora arep tak nggo mateni kok. Anggepe senengane kok seduk. Negarane wong ki apik-apik kok disenggara macan. Aku ya ora trima. Lho, Panakawan nggawa bendho. Nggawa, Mas. Duwe, karang duwe, nek ora duwe ya ora nggawa. Mati tibakno. Yo sambato. Iki kudune ana sing gujek, Truk. Siap. Kuwi mumpung semaput kuwi. Ya. Anggepe ra. Kene. Wis. Arep tak kapake, Gong. Santai wae. Nek ora tak bleh. Ora apa-apa wis mendelet-mendelet to. Heeh. Kayake wis anu ki mau. Ket mau wis melemah iki cenamo. Santai wae. Lho, Truk, entuk, Truk. Apa? Lihat apa yang ku dapat. Apa ki ora? Ora kok iso kaya ngono, Gong. Iso wae karang. Iki mumpung semaput iki kok nek dheke wis sadar njalingi iki. Tak dudut kabeh ora ki? Aja to, Gong, dudut kabeh ora? Aja, Gong ya. Apik iki. Reng. Nyo tak entukke anu Gatot. Bagong iki senengane rumah saku kaya aneh-aneh wae ya ala mesake. Gudres kaya ngono. Gudres ya men. Syukur ora iso ndek keturunan dek. Yo. Modar. Ndara ndino. Lah kae. Ndara mantri. Iya, Panakawan. Nggih. Lihat apa yang ku dapat.
Tegese piye? Mang presani napa sing kula entukke? Kowe entuk apa? Ajeng kula dhewe kok kowe kok aeng-aeng sinan ora Bagong non. Sajake kalah cacah menang cacah. Nggih. Cetha niku. Nek jane ampuh sampean lho kali ratu-ratu nika. Iya, nggih. Niki mang anu nggih pusaka niki. Iki apa gilane? Petro non. Rene ya Petro nggih. Pripun Ndara? Jupukno jemaringku. Oh, teng pundi? Kae digawa bapakmu nggih. Yung. Cah gendeng. Ngopo Petro? Jemaringe ndoro ndi? Jemaring. Jare digawa sampean. Nya. Wek mir, wek. Piye? Kok slempitke ning kono? Apa ora ngenengi pusakamu dhewe? Ora. Wis kono digawa. Nggih, Pak. Niki Tandara. Iya, Petro. Pripun? Kok rada teles tur mambu. Iki kena ngopo? Anu niku wae. Piye, Petro? Kale bapak niku dikapake. Semir ki ya aneh-aneh ora. Dikapake jemparing iki kok iso dadi kaya ngene. Nek kaya ngene iki rak ketrul. Mongko bidore reget ana kuning-kuninge. Ampun. Ngopo ana diresiki kok. Niku mau kali bapak dislempitke nggen bogong. Senengane kok terus ngono. Pun kula kumbahe kok iki. Ben gak iso dienggo kok ora senengane. Bapak kok ya aneh-aneh senengane ora. Wong edan Ponokawan. Pusaka apik-apik nggo dolanan. Pun pun. Oh niki pun gek diasta. Anu gendhewane betah mboten? Biasane otomatis kok pun gak kudu jemparing. Sumangkah anggra sesumpar mawalindra bumi koncing. Kumaludha kuntur gatok. Ringut nenggih Sang Bambang Sumantri. Rumaos kasoran kridanipun. Mengsah sangya para nalindra 1000 negari. Minggato nggih. Nalika semanten rasa nglepasaken jemaring kinarya senjata pamungkas. Ingkang dawasaken dirgantara nenggih Sang Bambang Sukasarana cipta rengganira Kakang Atri eling lho Kang tembunge mau piye lho Kang. Srana nyusul meneh. Rene meneh. Gong. Ngapa? Ora kok ngono kuwi Ndara. Ndara kae. Ndara Wiyaga apa? Anggepe. Kok meng rana-rana kok meng kintil bokong. Kintil apa? Kintil bokong. Kintil bokong apa? Ngetutke rana-rana. Rumasaku bocah kok mbok diombeni CTM sik napa pripun mriko Ndara? Kowe kekeparat. Nenek ngono kuwi sing sengit karo Sukasrana kuwi kudu kok sapa-sapa ning Bagong. Nggih.
Lha kula sengit kalih sampean niku anu niku lho, pitik kula mang klethaki kabeh. Ora kasane goleke sandang panganan anak bojo, ndengon-ingon ming siji pangan kabeh. Ya sing gedhe pangarupamu, pangapuramu. Sukasrana ngopo? Kang elinga Kang. Mau Kakang Atri njaluk wejaring tembung ngluruk tanpa bebala menang tanpa ngasorake. Ning nyatane lala kok dadi Kakang Atri alep tumindak kaya ngono Kang elinga. Apa ya bakale kelakon kowe nuwani tembung ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake. Nek to kowe ngasta jemparing kaya ngono Kakang. Lho banjur kepiye? Pun Kakang wis bingung di merga pokal gawene Nalindra Sewu Negara. Yektinipun Kakang ora wedi nandingi nanging pun Kakang mung iman. Kelawan sak kabehane mundhak timbul perkara sing ora prayoga. Mula pun Kakang arep mungkasi mungsuh-mungsuh kae nggunakake jemparing iki. Aja ya Kang, kowe nek kenek tak kandhani aja. Kena ngapa si ade menging karo pun Kakang Seca. Mbok nek tumindake nggunakake akal ora mung akale tok sing dienggo Kang. Aku mau rak wis omong. Ngluruk tanpa bebala menang tanpa ngasorake ki rak sing tumindak sing perang ra akale udu akale Kang. Lah terus kepiye? Kowe rak tak tutke. Aku ki ngetulke kowe apa ora tak anggap to Kang? Kowe kok segitunya karo aku. Kowe tekane semono atimu karo aku karo adimu dhewe. Kowe ora tresna karo aku apa Kang? Kowe ora sayang karo Sukasrana. Aku ki peduli karo kowe lho Kang nek kaya ngene iki. Iya. Sukasrana iya. Memelas ya, Tru. Bener rupane kaya arep nguyuwi aku. Lah ngapa? Le lambene nyontor. Ora wis persis bolongan. Ora kena ngono kuwi lho Kang. Senengane kok ora kena saru. Ora saru aku mung ngomong apa nyatane kok. Angger dikandhani ming unine cangkemmu. Sapa kowe? Sing nyemplon ndase kowe. Kowe ora sesageleme dhewe karo aku. Kowe tak sesepatane ora iso nembang si selawase urip lho Dukan. Waduh. Ngrekoso iki. Ora iso nembangi terus ora payu wae, Tru. Lah iya. Nek kena tak kandhani jemparingmu guwaken Kang. Jemparingmu guwaken. Terus kepiye? Wis aku sing gawe srana Kang. Aku tak ndelik ning mburimu kok nek ratu-ratu kae ditekan kene aku sing temandang Kang wis menenga wae. Sing tenang, sing ayem Kang. Oh, kuat ora? Ora umeng ora adoh kok. Kowe meneng cangkemmu. Waduh, mati aku. Waduh, mati aku. Waduh,
Wah, iki piye? Wah, lah kok dadi gringgingen kaya ngene. Wah, lemes kabeh otot bebayuku. Sing kena tak obahke ming tangan karo lambe, padha sing kena tak obahke ming tangan karo lambe. Wah, lah nek aku ngrekoso meneh. Piye ngrekasane piye? Iki gringgingen ning ming kene tok. Wah, lorone ora jamak-jamak. Wah, piye wah kaya ngene piye iki? Raden Sumantri. Lah kok teko semono kadhektaanmu pamer kadhektaan marang Prabu Darma Wisesa. Ayo, padha gelem ngaku kalah apa ora? Padha gelem kapok apa ora? Nek tumindakmu isih nerak pacak narajang wawala, selawase urip kowe bakal lumpuh kaya ngene. Aduh Raden, aduh. Nyuwun pangapunten Raden, kula nyuwun gesang. Kula nyuwun gesang Raden. Janji lahir batin nggonmu njaluk pangapura karo aku. Mesti bakal bali kaya wingi-wingi. Mandi ucape sang Raden Sumantri. Wah, rata. Aduh. Aduh Raden. Aduh Raden Sumantri. Ingkang abdipun Darma Wisesa kula nyuwun pangapunten Raden. Raden kula nyuwun pangapunten Raden. Cetha ndak rasa pancen lahir batin nggonmu njaluk pangapura kelawan Raden Arya Sumantri. Nanging ndak kira durung cetha sartane aku durung percaya karo apa sing wis mbok aturake. Yen to durung ana bukti ingkang nyata ingkang mertandhake yen to kowe wis kapok ora bakal balen tumindak kang kaya mangkono maneh. Iki. Raden Sumantri nggih Raden. Kula nyuwun pangapunten menawi sekintenipun kula kedah ngaturaken wujuding bukti wonten ngersanipun sing andika Raden Sumantri. Kula sagah mujudaken apa wujud buktine. Kinarya tandha yen to kowe njaluk pangapura kowe kapok marang pakarti ingkang wis mbok tindakake. Kula badhe ngaturaken wujudipun Putri Domas cacahipun 800. Badhe kula aturaken wonten ngarsanipun Sang Prabu Citrasena nalendring Magata Raden. Dadap tidhem prabawaning ratri sasatara wasma anjar kawaryan. Tan kuciwa memanise manggap Sri Narteng dalu. Iya. Bakal ndak aturake apa engko wis dadi atur mono ngersaning Sang Prabu Citrasena. Ngestaken dawuh sing ngandika Raden Sumantri. Malah yen ngono supayane ketok sartane cetha. Darma bekti mono ngersani Nalendra Magata marata diagayo ndak kandhi sowan ning Waraja. Negara ing Magata ing mengkone bakal ngaturake wujude Putri Domas cacah 800. Monggo kula dherekaken Raden Sumantri.
Piye Petruk? Napa Ndara? Ampu Puradayaku Petruk. Biasa. Kowe muni biasa tak remuk tedhunmu. Iki aja sok neka-neka to karo Ndara Sukasrana ki. Aku wis ngerti, kene ki wis ngerti nek sampean nampu lho Ndara. Ora usah dadak diomong-omong kok sampean ki wis ketok, ora usah dadak ngetok-ngetokke iki wis ketok. Ora usah dadak pengene nek ngarep sampean ki wis ning ngarep. Ngono lho. Ora usah ditonjol-tonjolke iki sampean ki wis menonjol. Mergo beda dhewe, rupane elek dhewe. Wah lah. Bocah kowe iki ponokawan kok kaya ngono to kowe. Wong nyatane nggih tenan kok sampean iku napa? Sasaora-orane aku mbantu Kakang Astri lho, Gong. Lah nggih, mbantu. Wis. Kae didelok kaya ngapa kae? Wah, putri Dumas 800, Gong. Heeh, ketoke apik-apik kabeh. Ha iya. Nganggo rok sing belikan ngono to. Iki kok ngawur. Ah, didelok yo. Yo. Wah, jan. Tuyali. Langeneng alangnya anak larang Rontok marwa sing sangka atriku mulung mangrompak ing wadya Kardakura rek kiri oh ilah jagat pangestu karo mboten nginten babar pisan teka Raden Sumantri keduga saged nelokaken Nalendra Sewu Negari. Inggih sinuwun Prabu Citrasena. Pangestu paduka awit paring palilah wonten dumateng ingkang abdipun Sumantri keduga sakmangke kula saged nelokaken Nalendra Sewu Negari. Malah sakmangke menika Prabu Darma Wisesa lair lan batos kepingin
nyuwun pangapunten tuwin ugi badhe caos bukti bilih piyambakipun sampun ngakeni bilih sampun nandhang kalepatan Raden Sumantri iki Prabu Darma Wisesa wonten dawuh sinuwun apa sing dadi buktine yen to kowe njaluk pangapura ngarsaning sun kepareng matur kula ugi sampun matur wonten ngarsanipun Sang Raden Sumantri bilih bukti anggen kula nyuwun pangapunten saha tandha bektinipun ingkang abdi dumateng Paduka Gusti kula Sang Nata ing Magoda kula badhe ngaturaken wujudipun putri Domas cacahipun 800 sak mangke borong wonten ngarsa Paduka Gusti kula Sang Nata Sang Prabu Citrasena sinuwun sik wonten dawuh sinuwun cetha kowe kuwi yektine Nalendra ingkang prayoga sartane Nalendra ingkang atetekan ati suci pepayung budi rahayu ya monggo ciwane srawungmu wae sing kleru nyun mangapunten sepinten kalepatanipun ingkang abdi lumebering samudra wangaksami Raden Sumantri kula wonten maring adhawuh sinuwun malah kula ugi ngaturaken manuwun wonten ngarsanipun Sang Raden Sumantri karana sampun mitulungi tuen maring senjata pitulung wonten ngarsanipun ingkang abdi inggih panjenengan ingsun idawa sami-sami tumuli gandeng sedaya sampun cumawis tuen wujudipun putri Domas cacah 800 samangke sampun binaya wonten negari ing Maespati utawi wonten negari ing Magoda menapa wonten lila suka penggalih Paduka Gusti kula Sang Nata anggen kula badhe ambayongi dumateng tindhaipun Gusti Ayu Citrawati badhe kaboyong wonten negari ing Maespati menawi kula namung kantun nderek kemawon kinten-kintenipun Kakang Mbok Citrawati menika kersa napa mboten dipun boyo inggih Kakang Mbok ana dawuhmu apa Yayi Prabu mriku aturipun Sang Raden Sumantri sing ngandika Kakang Mbok Citrawati badhe binaya wonten negaring Maespati waton kabeh ora ana ingkang padha kabotan sartane aku ya ora ngeboti marang apa wae aku saguh Yayi diboyong ana ing praja negara Maespati nanging aku njaluk sapungkurku nalika aku sowan suwita ngersane Sang Prabu Arjuna Sasrabau aku njaluk siadi supaya nenggal-enggal mengku suwijining wanita minangka garwa prameswari wis mataun-taun madeg Nalendra teka durung mengku suwijining wanita lingsem yen to dipresani wong akeh merga kuwi uga wujud njaga kawibawane Yayi Prabu Citrasena. Kakang mbok ngesaken dawuh. Kek rabi sampeyan niku. Iki Lurah Bagong nggih. Slak. Ning kedahe nak pun ngertos carane ta kedahe? Carane menapa? Nggih carane rabi no kula trima nikahipun ngoten niku lho. Sampeyan mriku aneh-aneh kemawon. Menawi ngaten Kakang mbok kula namung sendika ndederek dawuh sing ngandika Kakang Mbok Citrawati. Iya, yen mangkono aku malah njaluk pamit. Kae ana putri Domas cacahe 800 kae iso mbok pilih minangka dadi jatuh kramamu Yayi Prabu. Ngestaken dawuh Kakang Mbok Citrawati. Prabu Darma Wisesa, kula wonten timbalan sinuwun. Gandeng putri Domas cacahe 800
wis mbok cawisaken ngarsaning sun. Ndak suwun supayane sisa-sisaning wadyabala Nalindra Sewu Negara kantinen bali marang dangkane. Ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Sinuwun. Iya, sartane ndak suwun supayane jaga kanan praja negara Magoda. Aja nganti telik Mangindra Jala ingkang marajal seka sela-selaning garu. Ngestaken dawuh Paduka Gusti kula sarata sira Prabu Magoda.